Perjalanan menyang pantai bareng konco-konco. Awal dino mulai sekolah, aku lan konco-konco ngrencanake perjalanan menyang pantai. Raihan ngusulake awak dhewe arep lunga besok setu esuk, lak sakabehe setuju. Sakwise kabeh wis diwenehi pamit dening wong tuwa sakdheweke kabeh, awak dhewe makumpul ing sekolah jam 6 esuk. Sawise kabeh makumpul, awak dhewe nerusaken perjalanan menyang pantai ing Wonosari. Aku lan konco-konco teka ing pantai sawetara jam 8 esuk. Sesampainya nang pantai, awak dhewe langsung foto-foto karo dolanan pasir. Sawise cukup dolanan banyu, awak dhewe munggah mendhuwur kanggo ngaso amarga perjalanan kang cukup ado lan ngeselake. Awak dhewe mesen es teh lan dolanan kertu sambil omong-omongan. Sawise rampung, awak dhewe nerusaken perjalanan kanggo salat dhuwur lan ngupadi mangan awan. Pungkasane sawise salat, awak dhewe mangan mie ayam kang rasane keco banget sinambi ngaso sedelo. Sawise rampung mangan, awak dhewe nerusaken perjalanan pinuju kutha. Sadurunge awak dhewe mandheg kanggo salat asar. Sawise salat asar, awak dhewe nerusaken ngupadi mangan mie. Pungkasane awak dhewe mutusake kanggo mangan pecel lele. Ning kono aku lan kanca-kanca pisah kanggo mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Perjalanan menyang pantai dino iki seru banget. Sanajan ngeselake banget nanging karo bareng kanca-kanca saengga perjalanane ora kerasa abot.